suara. Ngono. Niki nderek ajar nggih, Pak. Sami-sami. Nah, pendel banget kok ibu cah iki. Wis duwe pacar rong? Ketawise pripun, Pak? Loh, ya rumah aku lek tas metu SMA iki paling tidak wis punya rasa simpatik karo lawan jenis ngono lho. Iya. Ketoke terus di sekolah ra? Napa? Kerja, Pak. Oh, kerja. Nggih. Nah, ya lek ngono ya wis ndang niate wis rabi ngono ya Nduk ya. Iya. Iya, sok ngenteni apa saiki sing penting wis ngancik dewasa, wis punya KTP kedewasaan ngono. Dadi wis iya. Ya, pangkur biasa nggih. Nena neno nane nane. Mingkar mingkuring ukara. Karana kerenan marti siwi. Suarane apik. Iki mung kari moles kok, Nduk. Bocah iki kendel titik engkas mbebayani lho, tenan. Iya. Mbebayani iki suarane iki hebat. Suarane iki gandem, gedhi. Oh. Enak lho sinten sing suarane cuwilik ngono iki enak. Neno nono Sinabung res mining kidung sinupa sinukarta mreh kretarta pakartining ngelmu luhung nenonane. kang tumrap ning tanah Jawa. Nanonane. Agama ageming haji. Sadurunge awakmu nembang angenteni paling tidak yang ngaturake sungkem bekti kalian Bapak Ibu guru, wonten Wilujeng Dalu Pak Guru, Bu Guru, ngono no. Nggih. Heeh. Wilujeng Dalu, Pak Guru, Bu Guru. Nggih, Pak Kepala Nggih. Sekolah. Bapak Kepala Sekolah. Gurumu sing biyen rumangsamu iku werek ngono sapa, Nduk? Mboten wonten sing kereng lho, Pak. Oh, iya. Lah kula tilem dijarne mawon nek. Iya. Tirose alah bene. Heeh. Mambengi kerja ngoten Iya. kok. Baik-baik lho, Pak. Iya, Domonge saiki iki pancen yo keadaan iki piye ya? Ewuh aya, dadi nek pendidikan formal kudu ngene iki mesti ndak iso. Sekarang menyesuaikan karo apa kuwi jenenge bakat dan kemampuan siswa. Nggih. Yo diaturake angenteni. Ya. Diwiwiti saka buka celuk ya, Nduk ya. Nah. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wangu janjimu tansah sumiban jroning kalbu duku suma papujaku
suaramu ki lek tak rasake kurang los titik, Nduk. Apa sih ana tekanan utawa ndak nyaman ngono, Nduk? Dredeg, Pak. Sing kok ndredeg iki apa? Ngono lho. Iki kanca seni kabeh, dulur-dulur seni kabeh. Dadi lek jenenge olah vokal ki apa jenenge berono apa sing dadi unek-unekmu ngono lho. Nggih, dredeg Pak niki duka. Iki umpama diteruske ning gene dangdut Jawa apa tembange? Dimetele, diteruske ning tembang liyane apa? Rembulan. Loh, kok rembulan ki lek dangdut. Oh, Iya. Nenanano nane terus iki mang lho apa nggih memane apa ngangge tembang kangen ngono. Tembang kangen. Tembang kangen. Diteruske ning tembang kangen nggih. Nggih. Sing kedua, ya. Nah, ini digawe 2 kali dalam satu lagu ning 2 judul lagu. Enggak. Kledang Kledang kae teko banyak janji datang citra tembang kangen Mas. Diobahke awake. Jaranan, Dok. Diobahke. Terima kasih Cahayu. Saya tok neng SMK kene awakmu jurusan apa, Nduk? Teknik